menungsa ora kena disalahna. Angger kaya dene kula sing dadi hakim jin ora bae. Kowe mateni kancane nyong pada jin, kowe kudu dipateni ternyata mboten. Hakim jin bae mutusi perkara karo ilmu. Mulane inilah napa, Dek? Oh nggih. Inilah kenapa kita ajangan tikalah karo jin. Mutusi perkara orang mau sekedar sapa sing wani kuat bayar larang. Sapa sing wani kuat bayar larang. Inilah negeri kita sekadang kalau mulai goyah. Sing salah asal duit dadi bener. Sing bener nek ora duwe duit ya tetep pelaku dadi korban dadi tersangka. Pelaku dadi korban dadi tersangka. Iki apa ngene kula jenengan niki dadi kacebenggal lho Bu. Katanya manusia yang lebih mulia dari jin, dari apapun, bahkan malaikat, kita manusia lebih mulia. Mutusi perkara arep kemerungsong, mutusi perkara arep gedabrak gedubruk gabrak gabruk. Disilahkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illah wa liridha'ir rasul wa liijabatil mas'ul ala hadihi wa likulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa man bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, hadratal muhtaram al mukarram, para alim, para masyayikh ingkang tansah kawula ta'zimi kula hormati wonten Desa Pernasidi, Kecamatan Cilongo, Kabupaten Banyumas, Provinsi Jawa Tengah, Indonesia. Alhamdulillah. Ingkang tansah kawula hormati khadimul majlis ngarsanipun Al Mukarram Romo Kiai Muhammad Samlawi, para kiai keparang Somorawih ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Ketua Panitia Bapak Suwanto ingkang tansah kula hormati lan sedaya anggotanipun ingkang tansah kula hormati Ranting Pernasidi, Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GW Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu PPNU ingkang tansah kula banggakan kula hormati, ingkang tansah kula hormati para Kompinca Cilongo yang hadir secara pribadi, Ibu Camat, Ibu Susi nggih ingkang tansah kula hormati, pemerintah desa, Pak Lurah pundi Pak Lurah, Pak Sunarso ingkang tansah kula hormati, dal sedaya perangkat, seluruh perangkat kabeh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati kula tresnani adik-adik santriwan santriwati lan wali santri ingkang tansah kula hormati kula banggakan, warga masyarakat Pernasidi dari sedaya organisasi kemasyarakatan keagamaan yang saya banggakan,
baik dari Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah, LDI lan samudayanipun ingkang tansah kula hormati. Awalan kula direkaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kasanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu-antu syafaatipun mele dunya prapting delahan benjang. Allahumma ya rabbal. Matur nuwun nggih Mas, panjang umur murah rezeki bojone ayu. Ngurung-ngurung apa-apa iki mulane tambah yu bojone nggih. Tambah ya apa tambah maning? Tambah ayu. Ingkang tansah kula hormati sedaya para pengintip rahimakumullah, tukang syuting. Alhamdulillah Bu, lare-lare hidayatul napa? Oh tarbiyatul mubtadi'in. Muga-muga ngilmune manfaat, maslahat. Ibu-ibu au bapak-bapak nggih wonten ingkang khataman nggih. Dadine taman kawak-kawak. Masyaallah, memang nek nderek kalimat Al-Qur'an Bu, pernah sidi ben tetep urip. Urip niku ora mung ragane tok. Urip niku ora mung awake tok, tapi ben tetep urip pikirane. Kalimate Al-Qur'an nyebutaken wonten nabi sing artine urip. Napa Dik? Ya Yahya khudil kitaba biquwah wa atainahul hukma sabiyya. Nabi sing artine urip Nabi Yahya alaihi salam, cekelane kitab, cekelane ilmu, cekelane buku. Lah kula jenengan 24 jam sedina digawe istirahat ngaso pinten jam Bu? 8. 24 kurangi 8 kari 16 nggih. 24 bagi kira kurangi 8 kari 6 8 ping 3 24 kelong 8 16 nggih. 16 jam sedina wis dilong turu 8 jam. Kue bae belum bobo siang. Belum bobo siang. Wis dilong maning bobo siang 2 jam. Kari pira? 14 jam. 14 jam dalam sehari ana waktu 14 jam. Kue urung diitung kaya dene mangan seblak. Urung diitung oli jalan-jalan maring Rita Super Mall. Goleti cimol. Urung diitung landalan jalan-jalan antarane 10 jam waktu produktif sekolah ngaji. Kira-kira nang waktu 12 jam kue mau separone 24 kula jenengan luwih akeh mandeng buku Quran kitab karo mandeng HP. Akeh endi? Akeh mandeng HP. Alhamdulillah. Ngapunten. Kalimat Quran alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain. Allah paring datang masyarakat pernah siti mripat cacahe loro nggondeleng HP. Lisan siji lambene loro. Berarti pira bekakase 5. Mripate loro, lisan lidah ditambah lambene loro.
mripat kula jenengan mata kita nyongar pora nyebut mata ning cara pernasiti kan ketone kasar. Hidungku hidungmu, telingaku telingamu, mataku matamu tamukmu. Ora pantes matamu matamu. Mripatku mripatmu. Mripat lisan lambe. Niki napa wae Qur'ane? Binadhar. Nggih. Apik-apike wong deres Quran niku weruh. Deres nggih, niki maksudnya lagi bahas deres. Udu metodene deres. Deres Quran niku apik-apike weruh tulisan. Mergane napa niku lho jenengan apalan Yasin semua sore malam Jumat deres Yasin apal Quran apal Yasin mung apal orang mandeng Quran ana sing kurang kurangnya nopo mripate ora ana ganjarane sing ana ganjarane mung tutuk karo lambe sing ana ganjarane mung lisan karo lambe mripate merem mripate ndeleng ternit goleti cecek lanang karo cecek wadon. Tapi nek weru Quran deleng Quran weru tulisane berarti mripat oli ganjaran lidah oli ganjaran lambe oleh ganjaran mripat loro lisan karo lambene cacahe loro ben masyarakat pernah siti ora gampang kelalen ora gampang pikun di samping konsumsi vitamin omega 3 vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin Z dikonsumsi ini kabeh paribasan niku duwe amalan deres Quran weruh karo tulisan qiraatul Quran fil mushafi afdalu minal qiraati min hifdhihi deres Quran weruh tulisan diteleng mushafe diteleng hurufe luwih apik ketimbang kulon jenengan apalan mawon. Kenapa? Nek apalan deres nggih maksudnya deres Quran metodene apalan deres niki hari-hari deres niku mripate merem mripate ora nana ganjaran tapi nek weruh tulisane lidahe obah lambene obah mripate dienggo niku umah siji dadi barokah nomor loro digawe kali Allah ora gampang linglung ora gampang pikun ora gampang kelalenan niki nggih. Jadi barokah bin nadhar bin nadri niku diparingi ora gampang kelalen deres Quran weruh karo tulisane. Karena mripate dinggo, lidahe dinggo, lambene obah. Jadi ora kurang mangan klepon trok. Kayak iki nyurung urung medang mau kon munggah urung medang klepon bisa. Saya niku masyaallah Bu nggih barokah ilmu ben pernah siti tetep urip disandingaken karo kitab sandingaken karo Al-Qur'an nek cara lare-lare sekolah disandingaken karo buku-buku ilmu sandingaken karo buku-buku bacaan mung delalah mau mripate kula jenengan nggo ndeleng HP nggo TikTokan nggo ndeleng YouTube apa kae Netflix kayak bangsane kae ya leres luwih suwe ketimbang mripat weruh buku bacaan ketimbang mripat weruh Quran. Alam naj'al lahu 'ainain wa lisanan wa syafatain. Mripat ana loro lambe loro lidahe siji nek dinggo kabeh dadi sebab mudune ganjaran barokah pernah siti khatam Quran ngaji Quran ketularan Nabi Yahya asmanipun tetep urip barokah cekelane Al-Quran. Allahumma ya rabbal Allahumma sholli ala Muhammad.
barokah Al-Qur'an sing nyebabna wong niku ora bahagia napa Bu? Sing nyebabna wong niku ora bahagia. Kula kepengin bahagia, Bu Camat pengen bahagia, Pak Lurah kepengin bahagia. Ningali Pak Lurah nih kumise kandel. Cara wayange Raden Setyaki. Cilik ketel kandel gagah digdaya. Pak Lurah niku kepengin uripe bahagia. Ora lanang, ora wadon, ora gondrong, ora cepak, ora gundul, kabeh nang Pernasiti kepengin hidup dengan bahagia. Terus sing marana ora bahagia nopo? Quran dawuh sing marana ora bahagia buka Qur'ane. Awal Quran bahas penyakit jiwa. Penyakit jiwa. Orang bahas stroke, jantung, liver, asam lambung, ini itu. Tapi sing menyebabna ora bahagia sampai menyebabna penyakit liyane dibahas teng Quran. Nopo? Penyakit jiwa. Penyakit jiwa, Bu. Awal penyakit jiwa, akhir Quran bahas penyakit jiwa. Sing di, sing awal alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi. Raib artinya nopo? Keraguan. Ragu-ragu. Ibu kepengin sehat, ragu-ragu tetap meriang. Jenengan kepengin usaha, urung-urung wis diwedeni karo ragu-ragu. Ora sida usaha, ora anak ubahe. Kenyo ngarep dadi juragan combro. Kira-kira engko untung kepriwe, rugi kepriwe. Urung-urung wis diwae dengan penyakit jiwa napa ragu-ragu. Gagal. Pengen pinter, ragu-ragu, gagal. Mereka ini nopo kabeh mau diawali karo keraguan. Raib, ragu-ragu. Quran terakhir membahas penyakit jiwa. Nopo? Min syarril waswasil khannas. Was-was. Awal membahas keraguan, terakhir Quran bahas was-was. Ragu-ragu, was-was, was-was, ragu-ragu. Berarti apa? Kabeh penyakit apapun itu asale sekang pikiran. Wonten tiyang umure 130 tahun. Wonten tiyang umure 90 tahun. Bonise luwih mung swidak telu kan umume. Bahkan Kanjeng Nabi 63. Mbah Sayyidina Abu Bakar 63, Mbah Sayyidina Umar 63, Mbah Sayyidina Utsman 82. Lumayan panjang. Lah kula jenengan arep pira? Kontrake pira? Urung ngertos, dereng ngertos. Niki kabare malaikat Israel wis tekan alun-alun Haji Barang. Karin didisit ke ya. Masyaallah. Masyaallah. Lah 63. 90 si macul Bu Camat. 90, 95. Mbah napa ta isi kuat. Wow, anu Mas nyong isi macul. Nganuni muntul, nganuni ganyong gembilan apa nang kebon macul Mbak, nggih macul. Lah niku bisane sregep tetep macul, ora budek, ora apa-apa, udut tetep udut, medang tetep medang, ora ngilari gula, ora diabetes, ora ini itu. Kepripun niku Mbah? Lara-laran bisa niku resepe napa? Resepe siji. Napa? Ora tuh periksan dokter. Lho sebabnya Mbak nyonek periksa mengko dadi pikiran. Kayak niku bukti nyata kok Bu nyongken takon, Mbah umurnya bisa dawa kayak niku. Orang mung dawa, awak tetap seger, buger, macul barang Pak, macul. Lah iya, pripun Mbah? Resepe napa? Resepe nyong ora tau maring dokter. Lah sebabe nyong nek anak lara sending maring dokter nyong keweden akhirnya ora kena udut, tambah mumet. Akhirnya nyong ora cekelan pacul, bingung nang omah, bingung maning biasane obah awake kaku, awake kaget dadi mriyange. Berarti nopo? Penyakit memang asale saking pikiran. Mbuh kowe penyakit awak. Jenengan diomong wong misale, Bu, dening rika pucet temen wajahe, diomong pucet. Dening rika pucet temen Pak wajahe Bu, nembe diomong pucet. Kepikiran jenengan, iya ya nyong pucet arep mriyang apa ya? Kepikiran. Digawa kepikiran, orang enak mangan, orang enak ngapa-ngapa, akhirnya masuk
sidak ngesuke disidak namri berarti nopo awal sekang pikiran. Setunggal penyebab dari ora bahagia nomor siji adalah ragu-ragu, raib, keraguan, was-was. Gini bang ibu. Nomor loro sing nyebabna ora bahagia hamiyatal jahiliyah, fanatik ing dalem kebodohan. Contoh, wonten kisah teng Arab nang danau niki carakane apa ya danau nggih blumbang situ Bu situ nggih ana situ kene ya iya ngesuk nyong tek ngono ngesuk repatus kono nggih caket nggih aduh nyong ora gawe jeroan jarela ora patus ngono ya mbok kana widadari mudun maksudnya ya widadari ora katrokan wong kesane kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku teng Arab wonten carang mriki situ nggih. Danau Bu dan jero. Cara-cara kali salak utawane baturatin dhuwur napa niku? Curug nggih, wonten jero niku. Niku wonten tiyang ketilem. Keblabak ketilem. Delala ana wong menangi kepengin nulungi wis udar-udar klambi udar-udar ucul-ucul klambi ucul-ucul katok wis gar diceap gar dicekel datak takon kan wis tolong sing arep nulungi takon tak tulungi tapi kowe suku apa aku suku A lah sing nulungi suku B gara-gara beda suku ora sida nulungi modar pe ngono. Menika napa hamiyatal jahiliyah, fanatik kebodohan. Niki. Misale ngapunten naudzubillah, ana wong tabrakan jebreder, tiba ngletak. Kemudian jenengan arep nulungi dadak takon, kowe agamane apa? Ora mung agamane, kowe alirane apa? Biru, apa ijo, apa wungu, abu-abu misale onyong NU karena untuk NU orang kita nulungi itu yang namanya hamiyatal jahiliyah, fanatik kebodohan. Ini gini gara-gara beda suku, gara-gara beda aliran, gara-gara beda paham, gara-gara beda agama mengikhlaskan patine itu namanya napa hamiyatal jahiliyah, fanatik kebodohan niku sing marekna dadi ora bahagia. Ngeten nggih, sing marekna dadi ora bahagia. Pun siki ben dadi wong sing bahagia, carane pripun? Wonten pernah siji cekelane salat sing 5 waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Salatullah ala Taha salatullah ala Yasin salatullah ala Taha Rasulillah salatullah
perkara bakal tak critake kumpule kan dipertelo rupane limpat lobe sober ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamu yumallu sama'u tanazzah wa niyatin bihi ash lidai wa nuruhu سأنبئك عن مجموعها ببيان ذكاء تبر وبلغة وإرشاد أستاذ وطول الزمان كلام قديم لا يمل سماعه تنزه به أش لدئي ونوره دليل sepisan jolacut nerjang larangan jolali marang pengiran wayahe salat kudu kelingan derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan ojo jogedan koyo orkesan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin kalamum qadimul sama'u tanazzah wa niyatin bihi ash
kana khairin faqarin utahtati yen ana kanca Allah lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamu ati separan-paran padha nangis ora duwe bondo tegal sawah tinandor kapas penjajan negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamu يملو تنزه وفعله ونيته lidai ونوره دليل Allahumma shalli ala Muhammad. Qad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wong sing begja, wong sing umahe pereke masjid, pereke musola, tapi mempeng le salat berja. Mulane tulung lare-lare pernasidi kula menyarankan, perintah ya ora, menyarankan nek arep gawe umah aja perek-perek masjid karo musola, sing perek karo kuburan. Mergane umahe perek masjid perek musola, diundang salat berjamaah kok weluh, ngertos weluh, males weluh. Ini bahasa Banyumasan lho Bu. Weluh, males, blegat apa maning? Wegah, wegah ngene-ngene. Beboh, mager cara bocah nom-nome. Diundang karo adzan, ngeradane pernah siti kepripun si alus nggih. Hayya 'alas shalah. حي على الصلاة
songo. Hayya 'alal falah. Pernah sithik nggih. Kaya niku leres Bu. Adane persis kaya niku. Tapi wingi-wingi nyong liwatkannya ora kaya gue ujarku. Hayya 'alal falah. Kaya ujuk kaya niku liadan. Niki mulane bau beranjak kepada ayat sing kula waos ya Yahya. Nabi artine urip nampa Taurat, nampa kitab ben tetep urip teng pernasiti, maka lare-lare sing jekel ilmu memegang estafet pernasiti masa yang akan datang. Wis ora setitik apa ya kelakon dawuhe Kanjeng Nabi, sayati ala ummati zamanun la yabqa minal islam illa ismu wala minad din illa rasmu wala minal quran illa darasu ya'muruna masajidahum wa hum kharabun an dzikrillah. Bakal teka suwijining zaman nong umatku, terus saya Kanjeng Nabi, Islam mungkari jenenge tok, agama mungkari tulisane tok, Quran mungkari kumandange tok, mungkari suarane tok, geden-gedenan le bangun masjid tapi le nganggoni pada aras-arasen. Bu ngarepi subuh assalatu wassalamu alaik nate mireng ya imam al-mujahidin niku kudu nyong sing suarane apik iki sone sing apik nggih kudu nyong sing suarane ngenteng nyong suarane serak-serak bodol sone sing apik. Assalatu wassalamu alaik. Mintakan harap suarane nyong nggih. Ya Imam al-Mujahidin. Ya Rasulullah. Ora jilongok, ora aji barang, ora pati keraja, kabeh ngarepi subuh ana moni kaya niki, tapi barang ditiliki kaset, barang ditiliki radio, nek dibacut-bacut nak tarhim diwakili kaset, deres Quran diwakili Romo Kiai Muammar, diwakili radio, diwakili elektronik, diwakili HP, takbiran diwakili YouTube. Apa iya kelakon besok nang Pernasiti ana wong sembayang Jumat, sholat Jumat, imame diwakili robot. Gara-gara apa? KPK digawe modern. Sayati ala ummati zamanun, bakal tak sawijining zaman ing dalam umatku. Terus kata Nabi, dawuh Nabi, Islam mungkari jenenge sapa nduk? Fatimah. Jenenge sapa nduk? Maryam. Jenenge sapa nduk? Maimunah. Jenenge sapa nduk? Khairun nisa. Wonten iki? Khairun nisa. Jenenge sapa nak? Hafiz. Jenenge sapa nak? Farhan. Jenenge sapa nak? Afdal. Jenenge sapa nak? Ramadan. Serba-serbi nuansa Islam, tapi awan-awan senenge kelayaban, wengi-wengi senengane keluyuran. Ora tau ngambah masjid, ora tau ngambah musola. Mulane siji ben diparingi uripe begja, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Wong sing salat salate kanthi khusyuk. Napa Bu? Salate kanthi salat khusyuk kuwe abot. Salat khusyuk niku abot.
wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khasi'in. Salat kuwe abot, wa innaha lakabiratun, salat niku abot kejabane wong sing khusyuk. Pripun ben salate khusyuk? Ben salate khusyuk usahakan salate kanthi berjamaah. Baleni ben salate khusyuk, wong salate khusyuk barokah diparingi begja kali Allah. Wong sing salate usahakan kanthi berjamaah. Allahumma sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bi 27 darajat. Salate jamaah luwih utama ketimbang salat dhewekan, ganjarane diparingi 27 derajat. Barokah salate berjamaah. Siji lowongi ben paringi begja kali Allah, paringi bahagia kali Allah, salate usahakan kanthi khusyuk. Ben salate khusyuk priwe senajan ora khusyuk usahakan kanthi salat berjamaah. Allahumma niku dawuh Quran. Seniki bahas dawuh Kanjeng Nabi. Ben diparingi bahagia nang pernasite Pak Lurah, Bu Camat, Gula, Mas Kiai Samlawi, sedaya diparingi bahagia papat. Pinten Bu? Papat sekawan. Pinten Bu? Nah, papat ya ora apa-apa lah. Arba'un min sa'adatil mar'i. Ben diparingi bahagia nang pernasiti kuncine papat. Siji antakuna zaujatuhu sholihatan. Nang pernah siti bapak-bapak kepala rumah tangga kon padan duwe bojo sing ayu, ibu-ibu kon padan duwe bojo sing bagus. Sing bagus. Wong wadon kon padan duwe bojo sing bagus, wong lanang kon padan duwe bojo sing ayu. Nek ora ayu kepriwe? Tuker tambah nang wagean ya. Wong wadon ayu, wong lanang bagus. Nek patokane menungsa wajah. Oh ayu skincarean. Oh ganteng rambutnya gondrong. Niku nek tumrape menungsa. Oh ayu kerudunge putih semu ungu, senajan urung lunas. Oh ayu kerudunge coklat. Oh ayu nganggo kaca mata. Nek bagi menungsa. Tapi wong wadon ayu nurute Allah. Niki wong wadon sing ayu nurut Gusti Allah sing kepriwe? Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wong wadon sing ayu mungguhe pangeran, Bu. Siji wong wadon sing mempengi badai. Loro bekti karo bojone. Nek urung duwe bojo aja bekti karo bojone tang. Sing nomor 3 ngreksa kehormatan ing dalem keluargane. Lah nek cara Kanjeng Nabi le dawuh wong wadon sing mesti ahli swarga nomor 1 salat khamsa, 5 waktune apik. Loro wasommat syahruha, puasa Ramadane bagus. Nomor 3 wa ata'at zaujaha, taat karo bojo selama tidak maksiat perintahe bojo wadon wajib taat. Tapi nek perintahe kon nyolong pelem, kon nyolong bebek, kon nyolong beras jimpitan, niku nembe wong wadon ora wajib
taat. Nomor 4 wa hafizat farjaha lan reksa sapa wadon ing bekakase wong wadon. Niku wong wadon nuruti Allah fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Niku wong wadon sing ayu mungguwe Gusti. Nomor 2 resep bahagia pernah siti. Nomor 2 auladuhu abroron kon badan duwe lare-lare bocah-bocah aset dunia akhirat rupane keturunan ben ana matine wong tua benjang kapundhute wong tua besok anak-anak kelingan karo wong tuwane. Sing nomor 3 hulato uhus solihin kon pada perkumpulane lingkungane kanca batire kanca-kanca sing saleh sing fa in kana dza syarrin fajanibuhu sur'atan fa in kana dza khairin faqarin hu tahtadi. Yen ana kanca Allah lakone ndang dono, yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono anil mar ila tasa'al was'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani. Hulata uhus solihin circle besti perkumpulane kanca-kanca teman-teman adik-adik lingkungan sing sae niku pengaruh. Sing nomor 4 wa ayyakuna rizquhu fi baladihi kon padang golet rezeki usahakan nang negarane dewek. Syukur-syukur nang kabupatene dewek, syukur maning nang desane dewek. Rezeki sepira kecekel balik ketemu anak ketemu bojo gampang ketemu keluarga. Didongakna sedaya bapak-bapak matus rezeki, wong tua tiang sepuh matus rezeki paringan gampang kepena. Allahumma rizkine lancar kada berkah tura-tura melara-melara alhamdulillah. Enggak nadane bayati sarang-sarang mau sholawat karena bulan Sadran niki bulan Sadran rumiyin adalah bulan di mana mudune ayat Allah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Ayat niku mudune perintah sholawat ing dalam bulan Sya'ban. Amin Allahumma. Niki juga saking panitia Pak Suwanto ngeresaken badhe wonten ngamalaken mukminun katsirus sedekah, ngamalaken al yadul ulya khairun min yadis sufla. Sarang-sarang dirogoh kantronge, dirogoh sake kali mau sholawat kagem kebagusan wonten tarbiyatul mubtadi'in. Muga-muga merembaka berkembang barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo nggih, kotak muter ibu-ibu monggo. Tenggulorin Bu. Bawa duit ora ya? Enggak apa-apa. Enggak betul-betul. Nggih, mrikirin tenggulorin. Taruh tampah ya kenau. Karo kotak kecilikan bun nggih, ha? Bun, Allahumma sholli ala Lamma
جناني يا طيبة يتيم الولهانة يتيم الولهانة يتيم الولهانة Iman temen wong bagus ora sembahyang Iman temen wong bagus ora sembahyang Nabi Yusuf bagus tekun sembahyang Nabi Yusuf bagus ya tekun sembahyang Salli wa salim daiman ala hamada Salli wa salim daiman ala hamada wa ala ali wal ashabi man qad wada wal ali wal ashabi man qad wada sarang-sarang salli wa salim daiman salli Iman temen wong sugih ora sembahyang Iman temen wong sugih ora sembahyang Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang Salli ala hada salli sandangane resik tumindake becik Salli wala ali wala ashabi man qad
kanggo penganten anyar tasanggo bocah angon meneno limbing kowe lonyo peneno kanggo besok dodot kanggo besok dodot tiro komiter bedaing toto mono kanggo sepo mumpung padang mumpung jember ya yo salatullah salamullah ala rasul ala tawasalna wa bil hadi wa kulli mujahid bi ahli al-badr bi ahli al-badr sarana salatullah ala dhaha salatullah ala yasin ala yasin iman temen wong ayu ora sembahyang iman temen wong ayu Siti Fatimah ayo ya tekun Siti Fatimah ayo ya tekun sembahyang sholli salli Muhammad. Napa Pak? Urung bayar listrik iki. token entong ya. Tokennya habis tutut nggih. Masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, ben tetep urip kudu duwe barokah wonten tarbiyatul mubtadiin. Allahumma amin. Wonten ulama ahli sejarah asmanipun Ibnu As-Sakir kagungan kitab Tarikhu Madinatid Dimasko, sejarah kota Damaskus, sejarah kota Damaskus. Wonten tiyang posisine ngapunten lagi pipis, lagi apa? Lagi pipis kan bahasa Inggrisnya nguyuh nggih. Lagi pipis buang air kecil ngetur ngaten niku delalah cerita niku Pak wonten tiang kakung kados nggih tiang kakung wong lanang majuk nguyuh pipis niku delalah kocapan bukan diparani ana ula ana apa ula mungkin marani kancane mbok ya orang ngerti ula marani kancane ana wong lanang nguyo yang sing sekali kan ula nih nggih
Ya iya. Lah ana wong lanang nguyuh dipereki karo ulah. Kocapa ulane ndangak dengar kepengin nyatek. Lho nggih. Soale pada nyatek nggih. Pada dengar kepengin nyatek, Pak. Kocapa wong niku kaget spontan nyekel gebuk ulane dipateni. Spontan kaget nyekel gebuk ulane dipateni. Niku biasa bapak-bapak Cilongo mungkin ngaten. Jenenge wong spontan kaget, Pak. Ana ula kaget gebuk der penandase mati. Endi parane wong-wong lanang niku, Pak Suwanto? Delala kaya-kaya nek cara bahasa Cilacape keselong, diselong mlebu maring alam lain, dunia lain. Diomong sadar ya ora ya sadar, Pak. Niku lho. Diomong sadar ya ora, diomong ora mujud wong. Berarti diselong. Mungkin cara bahasa Sragen napa nggih? Selong niku, Pak Suwanto. Biasa kulina teng mriki nggih pun apal selong nggih. Selong ngertos Pak Suwanto. Selong no. Di selong niku digawa ke alam jin niku. Dibawa ke alam napa? Selong cara bahasa wetan nih. Kelong. Cara kene kelong. Dikelong ngeten nggih. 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 Kelong. Kelong mung niku sing siput niku. Oke. Digawa ke alam jin, dikroyok karo jin-jin sing pada ora terima, jebule ulah niku kedaden saking jin. Niki Pak, mulane jenengan nek umah kelebon ulah nek bisa aja dipateni nang jero umah. Dipateni metu njabah. Syukur-syukur maring bakul ulah. Dol bae lah, ngapa sih? Dol bae ora dipateni. Ulah ya butuh urip. Ngaten Bu, kocapa ulah niku digebuk ndase mati. Memang nek rem mateni ulah ndase kudu pecah, Pak. Niki pelajaran bocah-bocah. Mateni ulah terutama sing berbisa ndase kudu pecah. Apane? Matane ulah sing rekam. Niku mateni ulah ndase kudu pecah. Kudu pecah. Kenapa? Nek ora dipecah bahaya. Contohnya apa? Jenengan tugel gulune ulah. Apa ulah duwe gulu ya? Awake gulu tok. Ditugel pokoke mburine ndas lah. Tel. Keba koban ndase niku ulah niku ngumpulaken nyawa untuk terakhir kalinya nyatek apa sing terakhir disentuh. Niku buktikna monggo. Niku mengerahkan seluruh tenagane ulah, nyawane ulah untuk balas dendam. Terakhir kali ngumpulaken tenaga ndase wis ucul saka awake. Niku biasane nyatek ngetokna bisane untuk terakhir kalinya. Mulane mateni ulah ndase kudu pecah. Apane sing bahaya? Terakhir kalinya balas dendam, matane ulah ngerekam. Laporan karo bestine. Sapa sing mateni kowe? Niki mata ancer-ancer matane mata ulah niku sama-sama ngerekam. Ki sing mateni nyong gambare iki Aiza marani bales dendam. Ulah bales dendam, Bu. Ulah bales dendam. Ora kula jenengan sing karepe dendam. Ulah bae kepengin bales dendam. Ya, Bu. Kocapa niku ulah udu ulah rumrah. Ulah kedaden jin. Akhire wong niku sing ngebuk nganti mati si ulah digawa ke alam jin, mlebu maring alam lain. Kanca-kanca jin sing ora terima, jenenge wong ora terima kepriwe ya? Ayo diadili sidang, digawa maring pengadilan. Pak jin juga punya pengadilan. Jin niku lengkap kok, Pak. Ora mung menungsa tok sing duwe hotel, duwe mall, duwe restoran, duwe rest area. Jin mawon sedaya seperti kula jenengan umume. Duwe hakim, duwe kiai ini jin niku wonten ulamane jin, hakime jin, wonten jin sing ora manut, wonten jin sing taat. Niku sedaya wonten kabeh. Niku mung kula jenengan ana urip ana mati, tapi nek jin ora tahu mati tekane dina kiamat beranak pinang terus, ana sing kafir, ana sing muslim. Niku dikroyok
ayo ge digawa maring hakim, digawa maring pengadilan, pateni bae, bunuh saja, pateni bae, wong dikeroyok nggih Pak. Jeneng keroyok kepriye? Disidang maring kocapa ana hakime jin, waline jin, hakime jin, kiyaine jin. Wibawa gagah gede dhuwur digambarna syekhun kabirul lihya. Lihya niku jenggote kandel abyaduha warnane putih, jenggote kandel dawa warnane putih, gagah gede dhuwur ya kaya nyong lah di dhuwur mung ora jenggoten. Arti jenggot anu ngukur siji tok sing tukul dadi angel. Nah niku digawa maring pengadilan jin bae ngapunten Bu niki apa enggane jin menungsa apa hakim menungsa kalah karo hakime jin Pak. Jin bae ketika sing provokasi bunuh saja Pak Hakim, pateni bae, kudu dipateni kabeh kroyok. Hakim jin ora grata-grata. Apa? Ora kemrungsung, beda karo menungsa. Wakanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senenge grata-grata, kemrungsung. Langsung. Kowe mateni kancaku, kowe kudu melu pateni. Kowe mateni pada jin, ternyata mboten. Jin mawon esi mikir tur dasare ilmu. Dasare ilmu. Jin bae waline jin kene jin oleh nibakna hukuman dasare ilmu. Ora mung pada jin dibelani kancane ora. Ora mung sapa sing wani bayar larang ora. Ora sapa sing wani bayar pengacara ora. Niku jambret wani bayar pengacara sing didadi tersangka korban niku alame menungsa niku. Alam jin mboten. Maksude kula apa iya menungsa kalah karo jin. Jin mawon mengatakan ngodisit aja gerata-gerata. Endi sing dipateni kula karena roh nggih jine niku. Kowe bisane digebuk jelma dadi apa? Dadi ula. Berarti rupa yang lain. Aku kelingan dawuhe Kanjeng Nabi. Jin bae memutuskan perkara manut karo dawuhe Kanjeng ora jare pada jin dibelani salah tetap salah. Niku alam jin salah tetap salah. Aku kelingan dawuh Kanjeng Nabi endi anak jin berubah wujud dadi rupa yang lain kok ganggu dipateni ora apa-apa. Sedangkan bisane menungsa mateni jin mergani jin kowe kaya dene sampean siji ganggu, nomor loro berubah wujud dadi rupa yang lain. Menungsa ora kena disalahna. Kenapa? Jin bisane dipateni ula kaya niku mergani wujud ula. Tur berpotensi ngerusak, mencelakakan. Nggih napa nggih Bu? Menungsa ora kena disalahna. Angger kaya dene kula sing dadi hakim jin ora bae. Kowe mateni kancane nyong pada jin, kowe kudu dipateni ternyata mboten. Hakim jin bae mutusi perkara karo ilmu. Mulane inilah napa Dek? Oh nggih. Inilah kenapa kita aja nganti kalah karo jin. Mutusi perkara orang mau sekedar sapa sing wani kuat bayar larang. Sapa sing wani kuat bayar larang. Inilah negeri kita kadang kala mulai goyah. Sing salah asal duit dadi bener. Sing bener nek ora duwe duit ya tetap pelaku dadi korban dadi tersangka. Pelaku dadi korban dadi tersangka. Iki apa ngene kula jenengan niki dadi kacebenggal lho Bu. Katanya manusia yang lebih mulia dari jin, dari apapun, bahkan malaikat, kita manusia lebih mulia. Mutusi perkara Arab kemerungsung, mutusi perkara Arab gedabrak-gedub, gabruk alam jin bae mutusi perkara dasare ilmu manut dawuhipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaten nggih, lare-lare tarbiyatul mubtadi'in ben ngilmune barokah. Monggo cekelane 3 dawuh Quran setunggal. Wa innaka la'alla khuluqin azim. Akhlake sing apik. Wong dadi ngalim ora sekedar kecerdasane tok, ora sekedar IQ-ne tok,
tapi juga akhlak apik. Wonten ulama agung asmanipun Mbah Imam Nawawi, kagungan kitab Arba'in Nawawi, kagungan kitab Riyadhus Shalihin, kagungan kitab Ad-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Amalan beliau ditiru monggo alon-alon. Amalan beliau Mbah Imam Nawawi ulama ageng setunggal ketika dahar sareng karo guru wis apal guru daharan kesenengane nopo ora wani mundut daharan kesenengane guru. Nomor loro Mbah Imam Nawawi nek badhe pangkat ngaos badhe tindak ngaos ketika tengdalan weruh bocah cilik weruh sapa bae sing butuh dibantu disodakowi, tapi duit sodako ditembung. Ya Allah, kulo sodako, niat kulo badhe pangkat ngaji, badhe mangkat ngaos, kulo mangke ya Allah, ampun diberitahu, ampun duwai pemandangan sing menampilkan kekurangane guru kulo, sing akibate kulo dados ilang hormat kali guru kulo. Niki kita kadang-kala malah jangkar jarak sengaja jagongan karo bocah, Dek dalem Bu lagi jagongan nggih santai-santai karo bocah nonton TV Upin Ipin. Dek dalem Bu wali kelasmu sapa? Anu Bu anu oh bukae nggih bukae diceritakno bukae iki modele iki galake pol-polan wingi karo bebek gelut karo bebek dan sebagainya diceritakno eleke bocah ngerekam oh Bu guru kayak iki akibate bocah ilang hormate karo guru kepriwe bocah ilmune barokah urung-urung wis ilang hormate karo guru wa innaka la'ala khuluqin adzim akhlake agung akhlak ingkang mulia. Nomor loro illa man atallaha biqalbin salim atine sing waras. Ibu mangkat ngaos kali Mas Kiai Zamlawi asli saking Larangan Brebes nggih mriko dugi mriki niate apik gedhekna rasa husnudzone aja sing mung digedhekna suudzon niku marek nang ilmu barokah atine sing waras atine ditata. Sing nomor 3 la'alla hudam mustaqim dilakoni kanthi khusyuk istiqomah. Apa sing wis diulang kali Mas Kiai teng dalem dibuka maning dipelajari maning. Adik-adik nang madrasah wis diulang kali Bu Ustazah Pak Ustad Bu Guru Pak Guru teng dalem bukune dibuka maning dipelajari maning. Niku tiga niku dilakoni kanthi istiqomah sing marang nang ilmu tarbiyatul mubtadiin dados ilmu ingkang manfaat maslahat barokah marai selamat dunya lan akhirat. Amin Allahumma. Salamun kamiskil khitam alaikum uhaiba banaya kiram wa man zikruhum unsuna fi dhalam wa nurul lana baina hadzal anam salatum minallah wa alfa salam ala al-Mustafa Ahmad syarifil maqam amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa
بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام صلاة من الله وألف سلام على المصطفى أحمد شريف المقام سلام سلام كمسك الختام عليكم أحيب بنايا كرام ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وظلي لديكم وعيزي بكم وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام وراحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم دوام sarang salamun salamun kamiskil khitam alaikum uhaiba banaya kiram salamun kamiskil ya kiram amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izzi bikum wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam farahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam salatum minallah fasalam ala al-mustafa ahmad syarif maqam salamun
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubad ubed bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubad ubed pernah siti paringana selamat. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Sarang-sarang sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika mas'adun bika min syarri ma sanatu abu laka bi ni'matika alayya abu laka bi ni'matika alayya abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu yaghfiru dhunuba illa anta rabbana wa dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il afali wa taqdiluna biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syaitan wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tubayyana wa salghayat min jami'i ratib hayati wa batal mamdinaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil. Tur nuwun dhateng Dewan Asatidz wonten Tarbiyatul Mubtadiin, Bu Camat, Pak Lurah ingkang tansah kawula hormati, para kiai kepareng semua rawuh ingkang tansah kawula ta'dhimi, lare-lare adik-adik santriwan santriwati Tarbiyatul Mubtadiin lan ibu-ibu bapak sedaya wali santri, muga-muga ngilmune manfaat maslahat barokah slamet dunya akhirat. Allahumma. Matur nuwun pangapunten ingkang kathah. Pangapunten nggih Bapak nggih. Matur nuwun sanget lepat kula pangapunten ingkang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti pengumuman uang infak pikantuk yotro 2.214.000 rupiah. Muga-muga barokah.